Mas Purwanto sakit bayi juru manunggal. Selaku sesepuh PJM. Nah, cocok. Mister Gendut. Pokoknya gerak-gerak konfirmasi karo Kang Slamet berbuat rombongan ini ya saking ngono kuwi.
Tolong diawasi karena teman kita baru kerasukan ya. Bajatu putune jenengan iki tobe kerasukan topeng ya. Topeng-topengnya itu lanang kok yang ini. Situasi ruang tamu ya untuk kocok-kocok Mas Heri serubungan semuanya Mas Pur. Baca tuh selaku sesepuh monggo ikut kawal. Maaf alon-alon mari minum gin alon-alon pakai keselak halus ini kok kamu ngobrol ini kok emberan ini boy ya adik-adik agak mundur dulu ya agak ke samping dikit ya. Bagaku tolong awas tolong kocok-kocok BCM ya kita kawal acur ini salah satu teman kita dari BCM kelihatannya ada yang merasuk. Ayo untuk Pak Man persiapkan diri karena pemain kita ada yang kerasukan ya tolong merapat.
tolong Kok iso kok ngendi to le? titik kok isi Jenengmu sapa? Bayu Joyo Manunggal. jenengmu sapa kok ya Bayu Joyo Manunggal jawabnya piye sing apik iki piye ayo monggo Mbak Datuk Jenengmu sapa le? Oh mangan. Mangan. Kuwi gendut yo beni. nyuwun Mbak Gendut yo beni gendut. gendut dirumati sing apik kancamu hah kosok ngombe kok wong kaya sapi Ora anak lanang kok iki ya. ditekoki Mbah sinten sing masuk sinten niku nggih ditekoki sing sabar Kowe sapa? Mbak Gemblong. Iya dalah. Pak Gemblong Mbak Gemblong. oh Pak Gemblong Mbak Gemblong saka ngendi? Mbak Gemblong Buri. Pak Buri Ora ning Buri dhewe Mbak Gemblong kuwi kok ning Buri. Ning lurung gak ono Mbak Gemblong. Aku wis ngerti. Jaluk banyu sak ceret. Ngombene sak ceret ya. apa nak buyang apa piye ya disono ning gelas nah ketoke kok kaya mbek ngawu kok seret nah dulu sih Ngombene apa wis? Ngombe meneh. oke tenan oke Ora tak ngombe, cobeni. ngombe. Lah ngombene apa? oke Bening. Banyu. Duh, Banyu bening kok kayangan. banyu bening kok kayangan lah kok sak tutem oh nok kene gone Pak Bambang dolanyu nganti turah-turah kok Oh, banyu sing nang gelas kae. banyu sing putih Bani dek. oh sing penting banyu malah ngono Oh, jaluk tulung tak tulungi. Jae kae banyune banyu bening. oh banyu bening hah nah ini banyu aja banyu kuwi wah ini gagrakane rombongane Kang Kuwi Sombong banyu kok kayangan yo le kuwi. aja banyu iku mboten paren aja diweni banyu iku banyu naga hitam Lah kuwi air kata-kata kok iso. aja aku malah ora iso pol sore Aku guru ngaji dombene ngono kuwi. heeh ya ora bareng heeh apa Ki mo. tekan setan ayo ngerti ya Ya mo. heeh Jae banyu gelas. baju sing apik maksudnya godhongnya diduduk wah aku godhong nok tuwak ae wis kurang ngajar Tuku ngombe dhewe. ngombe dhewe Ngombe dhewe. Lah kowe kawan dikorti dhuwit ora bareng iso duwe ngombe mau kok njaluk ijo dhuwit lah njalukmu ijo ya karo Pak Bambang Ariyanto no Aku njaluk tulung kowe. lah kok iso Ora saiki tak gowo. lah coba nek anjen setan apa sing begawa. setan gendeng baca kok iso reti bapakmu sing putih jajal ayo sing di ayo dudono ono setan gendeng iki lho apa njalukmu reko diwehi ngombe Kowe nang aku. hah Kok kira aku wani? ora wani blas iya setan gendeng Ngombene banyu gendeng. Ngombe. Lah ya dikokno banyu putih. sumbernya aqua wis aja sing kuwi aja Aku iki guru ngaji oleh. iya lu ngerti setan guru ngaji kok iya lah gelas sing apik sono malah langsung didukung waliatin barang ya pinter nggak Lah terus ki artine kira-kira diartekno iso apa ora Sopo sing gelem ngekeki aku ngombe? Bakale rezekine gede. Amin. Dagene ngombe. berarti sedekah lah iya wis sedekah ono iku sak ceret Wis. Wis ngombe semingkir. sedekah iku coba segelas sedekah iku sing akeh lah nek segelas 100 berarti 2 gelas 200 tumbeni meneh ayo berarti tuh Jangan ngombe. ayo setan kok iso meniru gitu
dalile keliru. Dalile keliru. Sing budi, dalile sing budi yo. Atine Halo atine. sapa sing ngekeki duit aku? Duit. Rezekine tambah berat. Oh tambah berat. Ngono. Kira-kira wong samene ana sing wehi duit ora? Sing ngekeki duit aku, katongano Bang Mekar lunas. Bang Mekar lunas. Monggo Pak Bu. Biasane do duwe Bang Mekar sampean nyumbang iki lho sing lagi kesurupan boleh cepet lunas. Oh, bener lho, bling-blingku. Wong setan ngerti Bang Mekar orang ini lho. Besok ono Bang Senen. Bang Senen, Bang Selasa, Bang Rebo, Bang Eri, Bang Mekar. Ayo buang kono, lu mikir seminggu. Apa nih? Balik. Terus ndelok mangan, mangan apa wis? Mangan ngumume pakanan. Ngumume pakanan. Yo weh, ndelok Ya wis mangan. kok sak iwake sak launge. Jalukno. Nyuwun maaf. Yo weh. Cok tulung digoleki, Cok. Ini yen ana iwak sambel-sambel ayo le. Sembarang. Sembarang, sing penting ana segane. Ya aku iki wong tuwa. Wong tuwa. Wong tuwa moro ya balik ya disangoni. Ngono. Lah kira-kira sing duwe gawe sampean kenal. Kenal Kenal. Ya wis, ora ajen warase gampange kaya ngono anggere duwe-duwe waras ya apa digoleki no. Iya, Iya. kan aku suka ya tak gandakno mene. Ngono. Oh saking Mbak As iku aja dokter jahit kok. Le. Tenang Ini anake Pak Kaji Arifin. tenang. Iya, wis salah le Jarno iku anake wakile bose iki. Wis melu kemo soalnya dulure kesurupan. Didulang apa mak dhewe? Yo, kancane pinter ngene di rumah. Secendok le. Yo kancane yo pinter didulang. Secendok. Nyuwun maem secendok. Kok pedes apa asin apa kecut? Iso ngrasakno apa ora iki? Lho, lah kok Pilih. tola-tola. Piye iki? Asin. Bilang aku. Asin apa kecut? Apa? Lho, sik. Lah kok malah nangis? Awas. Alah, nangis jatuh tulang teh. Ya Allah. Yo setan kok yo, sik mungkin. Alah, alon-alon. Banyune kok malah tiba ning. Ngombene dicepake, ngombene cepake. Ngombene. Alah. Kok lah setan kok yo bringosen barang. Ngombe. Ah. Kok. Iya. Wis. Tambah nih. Waduh, sarungku gebak sambel kabeh to le. Wis didulang lah belek mari. Ngono didulang kaya wong loro ya. Mangane akeh ya cepet sehat. Sik. Aja, diadangi. Ayo satu cilik aku bubur diadangi, Jo. Ya, awas. Ya, alhamdulillah konco puara. Kowe kok ngendi le kowe? Kowe kok ngendi? Ana apa iki? Ayo aku takon kowe kok ngendi?
Biasanya kayak suara nek kok macanmu ki mangan apa? Rada linglung. Cek ono apa? Lalu piye iki mau kowe nggegerno wong sakarang gondang ya kok ora awakmu lho. Kowe iso malah kesurupan. Ono setan bak gemblong ono nenek bengek. Lah bocah gantenge ngono kok ya iso kesurupan. Ora. Iki mau kancamu lu bingung sampai golekno sego sop. Sing mbok panah iku apa masamu? Wong adang njaluk lagu kerinduan. Lah iki kok nek ndung taweke lagu ndung adange ra dimatengno malah mentang kok. Oke Bu, halo. Oh iya iki ning kono kabeh. Ya semangat ya. Pokoke rindu kabeh. Nggih, sabar dulu nggih Bu. Loro